Jatoni Aba abing Ya Rabbana Ya Rabbana mapan punika sadaya kalinggihan dening Abdul Qadir dadah teng cu kumpulan lawan para aulia Masya Allah wah kalawan wong alim-alim miwah wong has-has serta wong alim sarta wong ing nalika iku Semuidin ngucap ing sakeh para aulia ipuh wah ing dalam makana sikilikuna sadaya pundaking kang para wali pundaking kang para wali maka sagungin para wali sadaya Masya Allah wah sarjo utang miwal kepti amin tuh pada sakehing wali Allah ngagungakan Semuidin tu aulia Abah Abi kang lina kung pribadi Ya Rabbana Ya Rabbana cinarita kakana malih anak sako amulang sangaji duh cu nata ingin Baghdad mangkana king sako amutus ing desa rum tiis cepil harang panon anyala mana ing nandera Turki Ya Rabbana Ya Rabbana saparapane praja rum naksako raja rum tarik wah aningali marenganak sako mapan wus kinuruhan Masya Allah anak sakoyan wong alim-alim serta pasehat pirang-pirang kang ilmi Ya Rabbana Ya Rabbana maka raja Rum mengumpulkan sakantong tarik ingkang aran kis-kisin tegese punika panditaning Nasoro maka panditaning Nasoro kinan mandeka Narendra Rumi Ya Rabbana Ya Rabbana ngadu sesualan lanak sako pandita Nasrani sawijitanana mangga
Masya Allah. Lihat sakabeh kasih sihan ilmu nyata anak sinihan dening sangaji Sinehan dening sangaji malaos cinunjung ingonan lunggu anak sakon